Leladi amarga tresna sejati. Panglimbang 5 menit. Kapedhe saka Injil Lukas bab 12 ayat 39 tekan 48. Si Prengil esuk iku joget-joget karo guyang-guyu sajak seneng eram. Bucenil celatu. "Ngil, ngapa kowe joget-joget karo guyang-guyu kaya cakil ngono? Kentekan obat ya?" Ijeh karo mesam-mesem Prengil nyauri, "Aku lagi seneng tenan iki, Mbak, seneng tenan." Bucenil kandha, "Oh, aku ngerti ngapa kowe nyakil ngene. Mesti gara-gara Pak Reksa bose awake dhewe ora rawuh dina iki. Bener to?" Sambi nemplekke drijine ana ing lambene, Prengil kandha, "Sst, aja banter-banter. Padune sampean ya seneng to menawa Pak Reksa ora rawuh?" Bucenil nyauri, "Ya ora to, Ngil. Aku ora kaya awakmu. Nek ana bos wae sok kalem, sok sregep, etok-etok nyambut gawe tenanan. Enggah nggih. Pas kaya ngene iki, si bos ora rawuh, saka Janaka dadi petakilan kaya cakil." Prengil sumaur, "Hehehe. Pokoke enak, Mbak, iso ngopi, iso ngobrol, lungguh-lungguh. Enake urip iki." Ora suwe mung sakedheping mata ana swara pengkuh lan merbawani muni saka mburine Prengil, "Ngil, saiki ngadhep aku ning kantorku. Saiki." Prengil njingkat terus noleh. Dheweke weruh Pak Reksa bose ngadeg metenteng mripate mencereng. Ing Injil dina iki Gusti Yesus ngendika, "Abdi sing kepiye sing diarani setya lan pinter? Ya kuwi sing dipasrahi dening bendarane ngepalani kanca-kancane padha abdi lan kajibah menehi cadonge abdi-abdi liyane mau ing wektu sing wis ditemtokake. Bejo temenan abdi sing sarawuhe bendarane ketemu nglakoni kewajibane. Ngandela bendarane mau bakal mitayakake bandane kabeh marang abdi mau." Para kadang, seprana suprene kita kabeh sengkut makarya lan leladi ing Gusti. Iku janjane ancase utawa niate apa? Ancas utawa niat iki dadi wigati maknane. Ancas diri iso nuduhake kasetyan batin wektu kita nindakake ayaan lan pakaryan. Nalika ancas diri mung mligi kanggo Gusti amarga tresna sejati, ya ayaan lan pakaryan tetep ditindakake kanthi temen. Menawa nganti saiki kita nduweni panemu Gusti kuwi duwe CCTV, bisa mirsani langkah laku kita nang endi-endi, terus kita tumemen ing pakaryan lan leladi, ya ora apa-apa. Nah, saiki patra batin Gusti duwe CCTV nang endi-endi iku dipernahake dadi Gusti tansah nresnani mbuh kaya apa dosa lan kadurakan kita. Menawa ancas diri rasa tresna sejati kanggo Gusti, ati iki dadi ora tega nglakoni sing ala-ala, sing ora nuju prana, ngayahi kabeh leladi lan pakaryan dadi tumemen, aja nganti gawe cuaning Gusti, dudu amarga diawasi lan ati dadi was-was wedi-wedi. Ya ngene iki sing diarani nyawiji ing Gusti ing pakaryan lan leladi. Suwawi sami munjuk. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti, kawula akeni bilih kawula tasih tebih saking karsa dalem. Kawula kepengin saged nyawiji ing panjenengan wonten ing pakaryan lan leladosan kawula. Mugi-mugi Yang Roh Suci nuntun kawula sansaya tresna dhateng paduka, saengga ing wekdal panjenengan tedhak anjampangi kawula boten ajrih sampun sumadya lair batin saestu nyawiji ing panjenengan dalem. Lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.